penting ridho ilahi yang kita tunggu-tunggu. Jadi begini ini yang menanti ridho Sang Pencipta yang Maha Kuasa. Betul. Lho kok bareng yo? Lagi Agung. Aku ora melu Agung kok. Oh, aku budal dhewe kok. Oh iya. Aku tanggapan dhewe aku ora dijak mosok kon melu. Nggih. Ini adalah Museum Manusia Purba Sangiran Klaster Ngebung. Lah, Sangiran Persuku Sa. Iki yen iso kudu plus-plus lho iki. Apa kuwi? Ya tambahan. Ya ora, kewajibanmu pancen ya menerjemahkan kuwi kok. Saat ini dipimpin oleh Pak Wahyu, ya ra. Bener, Mbak, bener toh, Mbak? Oh iya, bener ya. Lho wong aku iki kaki tangane kok. Mung dadi anak buahe bangga reng ora. Lho iya no. Iki ngimpun barang-barang sing bernilai harganya untuk dikoleksi. Rancangan belanja dan rancangan apa program-program itu langsung dari Dirjen Purbakala. Ya. Sik aja marem sik. Kecamatane Kali Jambe. Ki suwe-suwe iso tekan bupati lho iki. Kaki kabupatene melu Sragen. Betul. Li. Angel iki mudiar kowe. Ayo. Li. Iki lho Li. Aja linambaran lho ya, aja linambaran lho ya. Li mau apa to, Nduk? Pokoke ra entuk linambaran, ra entuk lingkungan, ra entuk ayo liyane, ayo. Ya, golo. Lilo legawatiku. Lah gur melu penontone aku ya iso ora. Lah kepiye to? Wong jenenge wong apik ditiru kok ora entuk. Lilo legawa ora oleh. Legawati. Ora oleh lilo legawa, ora oleh linambaran. Ayo, ora oleh lingkungan, liyane, liyane. Kowe duwe li to? Liyane, ayo. Liyane maksude iki. Iya ya. Nah, iya. Li 59 umurku durung tau ditimbali ning kene. Wah iya. Lah iki baru cerdas. Li jam. Lho kok nganggo jam bareng? Kali Jambe. Jaman biyen nganti saiki ki lho ora urung tau ditimbali rene. Pongkon nerangne malah muring-muring ora. Ayo. Iki sing angel dhewe mburi dhewe lho. B. Besok kapan tuh aku ditimbali rene iki? Wes ora tekan ndi aku. Wes trimo nggon kecamatan kowe aja kabupaten ngelu sirahe. Neng kene kon kenduri kok malah mumet. Tahun ngarep yen wayangan muga-muga aku sing ditimbali mesti ngejak karo sampeyan. Lah carane ben sampean katut terjemahkan nama saya Cahyo Kuntadi. Ora gelem tahun ngarep ra katut. Ayo selak isu ayo. Iya. Cahyo iki. Cah Blitar saiki uripe ning tlatah Solo Raya. Wah. Ya ra? Ya. Iya apa ora? Iya. Bener apa ora? Leres Pak De Gareng. Yen bener ki tungi jempol to. Iya. Jempol mudhun ayo. Yo iki dalang yo dosen. Heeh. Kondang minangka dalang sanggit carita. Kondang itu tulisannya K.O. Rakun. Ayo gumantung sing ngomong sapa? Yen cara pesisiran ya kondang. Ngayal. Terus tandange ngedapi-dapi. Terakhir dipek kesi. Kaya cemawe semepak to. Aku rada protes sing ngono ku lho. Cahyo Kuntadi lha kothakmu kok mbok tulisi CK iki apa? Lho, Cahyo Kuntadi kan disingkat. Lah kowe ora adil, kowe golek pangan iki dienggo bojomu kono kowe ora Cahyo Kuntadi kudune Cahyo Kuntadi dan Kesi. Dadi kane Kesi katut, dadi bojomu tetep mlebu kotak.
Kok padane wayang mau piye mlebu kotak iki. Tegese nyawiji dadi siji karo kowe ngono lho. Iya, boleh seperti itu. Adil jenenge lanang wedok kuwi golek pangan bareng ngono kuwi lho wis apik. Heeh. Bojoku Sitongkas ya, Sukesi. Ayo. Nunut sitok ae aku. Ayo. Ngapa? Kesi. Supelen pas sugih duit. Tapi ora duwe dhuwit kereng no apa piye? Wah. Apa enek wong mekrok? Lho ya to. Kek. Aku didukung ya aku. Ah iya. Kepoke. Kek. Mbok dike ya, oke ya. Ya boleh. Ya. Kene karo kono pancen pasangan sejati. Terima kasih. Ya. Si. Siapakah yang memimpin? Karis kowe iki karo Kesi judu. Ning diantara dua iki siapakah yang memimpin rumah tangga? Ya kena aku imame rumah tangga cara Islam mo. Sumpah? Iya. Maksudmu nggih napa? Kowe wani karo Kesi. Jujur ya, jujur. Pancen aku ra wani mergo wis konangan ping 3. Ora kuwi jeneng bukannya tidak berani. Menghormati istri itu penting. Nah, nggih. Karena itu nanti menjadi teman kita hidup selama kita diberi nyawa. Amin, ya rabbal alamin. Wong nakal ki dientek-entekke rikala mbiyen saiki kudu wis tertib. Contono aku. Contoh apane? Kowe tau wiwit manggung ning kene iki tau krungu Gareng selingkuh apa meneh karo sinden? Ya ora tau krungu mergo kowe pancen primpen kok kowe. Ah iya. Iya. Wong pancen iki hobi kok. Alah. Ora hobi ya sing apik-apik. Ya tumindak sing becik. Ae iki seorang figur publik yang bisa dicontoh oleh penonton yang menonton. Nah, ora mau ngomongane tok ning kelakuane ya kudu sing apik. Iya. Kalau soal dalang itu misuh utawa apa ini hanya seorang teaterawan. Iya. Dadi kuwi mung nglakokke wayang yang dosa muka kok ora misuh kuwi ya ora apik. Kadang sing ora ngerti kok wayang kok misuh-misuh dosa muka kok kon alim iki piye. Ya. Saiki aku tak takon. Mas Gareng. Nun. Aku lak cah nom, Iya. yen dukur karo sampean kiai sepuh. Nggih. Ya toh. Ini di sini sudah membuktikan bahwa yang muda lebih yang hebat dan baik, yang tua kalah dengan yang muda. Ya didelok dari sisi mana dulu. Lah sampean harus didelok kok ngendi sik. Yen kowe muni Sing enom luwih apik. luwih Luwih pengalaman. apik, pengalaman luwih enak. Sing ngomong sapa? Wong kowe uripe dhisik aku tinimbang kowe. Buktine apa? Contone piye? Laire sik sapa? Dhisik sampean. Pengalamane akeh ndi? Ya akeh sampean. Nah, kowe pengalaman kowe kalah. Ya. Kowe ngarani pinter ndi? Ora ya pinter sing enom apa-apa ya luwih indah sing enom, luwih becik sing enom, luwih enak sing Sing enom. ngomong sapa? Wong laire wis sik aku kok iso apik kowe pinter kowe. Sik lek hubungane karo enak, sing enom karo sing tuwa ki enak ndi? Lho gumantung. Lek kanggone sampean. Lah yen pas mendem tuwa wae enak. Malah mendem jere arepe sadar malah mendem barang ngopo. Lah kowe ya takonmu ya nyeleneh kok. Yen buah nun sewu, pelem sing enom karo sing tuwa lak enak sing tuwa. Sing ngomong sapa? Aku. Takono wong nyidam kae. Kuwi pada umumnya wong ora umum kok umum ki WC apa? Malah tekan dindi Aja apa omong wae tetep tak bantah. Omong ki logika, Mas. Bukti lebih hebat sing muda terjadi di sini ngebung Kon sini. ngendi? Nun sewu. Sampeyan ngerti, nun sewu jangan bung ngerti. Ngerti. Kuwi dumadi saka apa? Pring sing piye? Sing nom. Nah, pring sing enom dadine jangan bung enak dipangan. Saya aku takon, pring sing tuwek nggih jangan bung enak ora kira-kira? Kok sik mung gur iso dienggo jangan iku kok sombong. Loh, Lah kae pring sing tuwa iki nggo gedhek iso. Dienggo apa sirap ke ya iso. ning dipangan apa ora? Loh, lah ning lak ya iso nggo golek pangan, nggo cagak ngono kuwi apa ora nggo golek pangan? Ayo. Dadi sing tuwa karo sing enom Ya tetep tuwa. ora iso. Kaya ngopo lan kepiye tetep apik sing enom. Nun sewu, sing luwih semangat, sing luwih sigrak, malah sok-sok luwih sehat ki sing enom. Kuwi gumantung bayarane. Kok teko bayaran? Ayo tipis ya tetep.
Lek ngono tegese seniman sing ora profesional. Sing seniman profesional iki walaupun anggarannya berapa tetap tampil semaksimal mungkin. Wong ki mbok aja nyelaki kahanan. Nek iki ora perlu edel udur-uduran perkara nom. Bener, kalau sudah nyambut gawe apapun harus kita jalani dengan profesionalisme yang tinggi. Ya. Nah, dan jangan sok nyepelekke pekerjaan. Sekecil apapun pekerjaanmu, hormatilah. Walaupun itu tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak kamu bisa merasakan betapa hidup ini artinya. Wah. Elak. Lho wong sugih iki jujur Mas. Pripun? Kaya raya itu bukan impian saya. Saya tidak akan mencari kesenangan, tapi mencari ketenangan. Iki omongane wong tuwa ngene iki. Kowe urung nyandak iki. Ora korong nyandak kuwi gatekne sampeyan ning ngendika kaya ngono jebul piyai sepuh ki. Dadi jenengan piyai sepuh. Wis tuwa. Wis. Tuwa tek ora ditebaske. Urung metu kentose, Mas. Tak golekke kanca Umi Hafifah. Tak tang tak dang yo. Bingersek. Sampeyan bocah enom wajib bekti karo sing sepuh. Nggih. Sungkem sik karo ya. Iki wong maju kok ngopo norma itu harus tetap dibawa. Tata krama ya, Rek. Tata krama. Kan delok pinter jara langit, kan delok spirituale ning norma tidak dibawa, akhirnya uripe bangsa kedungsang-dungsang. Iki ngene iki. Yo, matur ta, Nduk, Om, karo Pak Dik kali. Nggih, wilujeng dalu, Kek. Ora enak ya. Kek tegese apa? Kakek. Lah iya. Lah dicethake kakek kok ngertine kakekane piye? Mboten. Aja kek to. Lah kong. Kong ki rada elite sithik. Nggih, berarti jenengan senenge di anu kong. Kong. Nggih. Nggih, Kong. Kowe jenengmu sapa mau? Kula Umi, Kong. Lah iki bocah sing membingungkan iki. Kok iso? Wis di bojo rum? Dereng, Duwe Kong. anak rum? Dereng. Lah kok Umi? Lah niku Umi iki ibu iki. Umi. Lah niku lek maringi tiang sepah kula lho, Kong. Lho sepah ki apa? Tiang sepuh. Sepah ki ampas e. Tiang sepuh iki wis basa aja dibasakne neh ngono. Nggih, tiang sepuh kula, Kong. Oh, maklum kula kan sanes mahasiswa apa? Mahasiswa bahasa Jawa. Mahasiswa bahasa Jawa. Dadi ora pinter basa Jawa. Nggih saged sekedhik-sekedhik. Apa ya jaminan apa piye mahasiswa sastra Jawa terus pinter basa Jawa? Oh, mboten jaminan to. Mesti yen ora kuliah ora pinter basa ya urung mesti. Oh, ngoten. Kowe kepengin pinter basa? Pengen. Melu aku sesasi. Dadi. Genah dadak. Dadi pinter. Dadi meteng. Yo dadi pinter kok takoni bareng. Aku mbelani karo anakku Umi. Kenapa jenenge kok Umi? Umi adalah ibu. Semoga besok itu adalah doa. Semoga besok menjadi ibu yang baik dan bijaksana. Ngono lho. Amin. Nek yo saiki wis kaprah akeh bocah nom-nom sing jenenge Umi.
ora beda. Mau tak bahas neng mburi. Haji kuwi tegese tamu. Betul. Tamu dikala kita sowan di tlatah tanah suci. Tanah suci. Mula ning kono haji. Kuwi tamu. Nah, saiki neng kene ya wis dudu tamu meneh. Mula ya diundang haji sok-sok salah. Ning bagi saya, upama diundang haji kuwi ora apa-apa. Kanggo warning peringatan. Oh, iya. Supaya langkahku tidak akan keliru karena saya pernah sowan ke sana. Dadi rambu-rambu ya. Rambu-rambu. Nah, perune kuwi bukan karena titel. Selain itu Mas Gareng, nun sewu, haji itu adalah rukun Islam yang kelima. Betul. Yen pancen adil, sing disebut ora mung hajine. Wong sing kulino salat kudune ya salat gareng, salat cahya, ngono kuwi. Ah, iya adil to ngono kuwi. Bener mergo termasuk ning tenan wis duwe pacar apa urung? Dereng. Umurmu ki piro? 2 Ora eman-eman to. Lah kula disakiti terus kok. Sopo? Iki sakmene iki sopo? Sing nyakiti kowe sapa? Sopo iki? Sulomo. Sing tau nyakiti kowe sapa? Kok nganti ana bocah sapa? Sulomo. Sing biasane gaene ngantuk. Sapa dicethake? Cethake sapa? Sing lemu. Di, Freddy, kowe gane nyakiti iki ya, Di. Jenenge dudu Freddy kuwi. Sapa? Mas Imam. Imam Sufredi. Ya wis ngene, wis ya wong kuwi lelakon wajibe dilakoni. Kowe yakin bahwa nanti saatnya kamu pasti akan ketemu jodohnya. Nggih, Kong. Wis golek pacar ki kriteriane aja muluk-muluk. Sing penting kowe golek pacar ki lanang urip. Wis. Berarti kewan ya masuk rono berarti. Lho iki. Lah kok jare mung lanang urip. Kewan kae ya nek sing lanang urip ya ana. Loh. Ora apa-apa kewan, nadyan kewan ning kelakuane manusia. Tinimbangane manusia ning kelakuane kewan. Top. Berarti kethek oleh. Lho yen kowe kolu, monggo. Aku ora nasihati kowe. Reng, Apa? gandeng iki bocah desa saka Pulung Ponorogo men nembang Putri Gunung. Oke. Tak bawane. Nggih. Lebet para piyai putri ngang lenggah wonten laladan ngebung menika lak tebih saking kota nggih to. Nggih. Mugi-mugi menjadi putri yang hebat, solehah dan juga selalu bermanfaat untuk siapa saja. Amin. Bawani ya Om ya. Nggih. Coba kaya apa? Umi Hafifah. Uripku mapening gunung mila kulit kore paitanku mong kasetyan nanging kangmas Pacare jenenge Bejo. Bejo apa Tejo? Mboten. Lah kok Jo mo? Jo ki Bejo. Ojo. Oh, ojo. Nanging Kang Mas ojo kuwatir. Lho kok ngojo tok kok. Jo. Jo kuwatir ki Niku kan ojo. ngepas nek nggih. Ojo kuwatir. Nggih. Ya. Kuwatir. Oh Aryo, yo. Nggih. Mboten. Ra bakal di ra bakal Ora bakal karepmu. Wis to tembang kok diprotesi lho ora. Ya ora bakal. ra bakal ndika kuciwa gandeng tresno kelawan umi
dasar sing genjer. Waduh, sing genjer iki delok kemlintine nganggo kacamata las. Wong pengaman kok kacamata las. Nggo nutupi ngantuke. Ora bakal kanca-kanca meleki taunan kok ya. Apa? Setahun turu terus lho. Monggo dipun aturaken Putri Gunung Umi Afifah bersama Mandang Kara. Ya Nduk, buka celuk. Nadyan aku bocah guang blas bocah iki. Nggih, pancen ya petingane nggih alusan ngono kuwi Mas Gareng. Nggih, Umi Afifah. Nggih. Lah menika Mas Gareng, dawuh. Kula seminggu kepungkur menika nyatet Pangkur Putri Ndaha. Mangke ngampil nggen balik kambang kanca-kanca pengrawit. Oh, kali Mbak-mbak Waranggana dipun cawisaken Pangkur Putri Ndaha. Oh, nggih. Niki yen diwaca mudhun niku tulisane Dimas Niken Salindri. Oh, tata. Kangge ngormati anak wedok. Oh, Sandiasma to niki. Nggih, Sandiasma. Nggih. Ya digarap pelok coba kaya apa? Putri Ndaha. Monggo langsung kemawon saking Kendang. Ya, men jumeneng Niken Salindri. Yuk.
lakon masih nangling sayanira kaeksi Mas mesti kadek jatuh kenyaman sakit oh dua kali. Nduk sugeng dalu Niken Salindri. Sugeng dalu, Pak. Alhamdulillah. Iki kok nganti gara-gara jenengan. Nggih. Iso tanek, iso wareg ibarate wong mangan, anggene para penggemar jenengan menikmati lantunan indahnya tembang dari Niken Salindri. Nggih, alhamdulillah. Aku arep ngucapke selamat bubar umroh, selamat ya, Nduk. Nggih, Pakde, matur sembah nuwun. Iki diarani canom ora nglupake ibadah. Nadyan laris-larise waktu iki ning menyempatkan diri untuk melaksanakan ibadah umroh. Nggih, alhamdulillah. Yeah. Mumpung diparingi rezeki, Betul. kita itu harus memenuhi undangan dari Allah. Betul. Lah ya wis entuk watuk barang to kowe. Wes. Wis kok banter men. Ndak aku bangga ya. Watuk kok bangga. Ya, kan watukku ora mergo ora mergo nyapa-nyapa. Ngapa? Watukku kan saking Gusti Allah langsung diparingi kok kono. Dianggep kowe gurah. Oh ngono. Heeh, waton ora watuk unta ya. Watu unta ya apa? Watuk unta kan guguk lho. Aku ki kelingan lek sampean ngomongne unta iki. Ha piye? Aku ki nggawa oleh-oleh lho asine, Pak. Apa, Nduk? Kagem mano Pak De Gareng iki. Istimewa no. Istimewa. Oleh-olehmu apa? Telek unta. Yen gelem Apa? telek unta. Yo ditumong loro yo. Moh pengen dhewe aku mau njaluk aku. Soale Pak De, sampean kan haji kae kan urung nggawa telek unta. Urung. Ning gone apa meneh ning Indonesia ki unta ki kaya empane ki langka ngono lho. Kok sik kowe iki ayune kaya ngene iki sik ngopeni telek to. Apa kurang Kan gawean? diformalin ora mambu. Oh, diformalin ora mambu jabone jerone ya mambu. Wong sing kena jaba tok, wong bocah kurang gawean. Jerone mambu, Reng. Mambu. Berarti wis tau ngambu. Tahu berarti. Ya pas bareng kowe kae lho. Kowe tenan asli iki ya rasa hormat kanggo awakmu isih menyempatkan untuk kesana. Ning sing penting ya ini apa wae gaweane dikumpulke kanggo niat sing becik kaya awakmu. Nggih. Nah, ngono Amin. wingi bar ning kono nyawang unta. Nyawang wong Arab-Arab apa meneh ning kono ki tumplek-blek. Jadi di sana itu banyak sekali pelajaran. Di sana itu meskipun enek wong sing sugih kaya apa, terus enek wong sing terhormat kaya apa ning desane, ning gone lingkungane dan sekitarnya, tetapi di situ itu tetap sama. Betul. Iya.
sama di mata Allah. Wis ora ana derajat, ora ana pangkat, ora ana wong sugih, ora ana wong miskin, kumpul siji nyawiji dadi siji. Nggih. Nduk sampean wingi lek pas umroh ki kostume piye, Nduk? Kostume jenengan? Kula Nggih. damel napa jenenge jubah-jubah ngoten niku. Sing putih kae, Nggih, tanpa ngoten. jahitan kae. Nggih. Kok beda karo Pak Gareng pas haji? Ngoten Pak napa? Gareng biyen pas haji yo macak ngene iki dhek ngubengi Mekah yo ngene iki. Masa? Heeh. Hek sampean dikira wong gendeng no nggih. Lho ora dikira pancen gendeng kok. Kurang ajar. Aku lak manut gurune kuwi kok. Wong ning tanah suci kok dadak ning kono weruh unta. Reun ta? Lah pancen kono ciri khase iwane unta. Iya. Ning kene gajah. Oh iya iya. Oh iya ya. Kok ket ndek mau apa enggak ngono apa ndak kesel ya, Pak Yo Dik? ora kesel mergo wedi. Yoga semene iki wis do pesen pipa gading lho. Ayo sapa sing kepengin sempal cangkeme? Ayo. Aku ora. Tapi alhamdulillah aku ning kono kan 10 hari, ya ta. Wis iso basa Arab lho. Elak iki. Contohnya. Haram, haram, haram. Kamu bakhil ya, kamu bakhil ngono. Terus enek-enek to iya, najis, najis, najis ngono. Ora ana najis. Yo haram kuwi. Oke. Haram kuwi tegese tidak boleh. La. Apa kuwi lah? Tidak. La. Kuwi yo mung kira-kira aku yo ora Terus mesti. kabeh wong iki ning kono diceluk haji ngono. Ayo, haji ki tamu. Oh iya tamu. Tamu dadi menghormati sebagai tamu di sana, ngono lho. Mula malah nun sewu yen jaman bapak riyen lho, bapak cerita. Le, jebul penunjuk jalan utawa sing tekan ngeter-ngeterke wong haji kuwi neng mburi tulisane neng apa geger tulisane dalah. Dalah tegese petunjuk. Dadi dalah neng kono memberi petunjuk. Ora adoh karo dalang, ya memberi petunjuk amar makruf nahi mungkar. Ning kene disebut dalang. Iya. No. Lek kowe ning kono 10 dina kira-kira nembangno lali apa ora? Kowe kan ora nggo buah karma. Kowe kan ora nggo buah karmara. Karma. Kurma. Kurma ki yen sak on wong ki pirang-pirang kilo ya karma. Gawa. Gawa. Ning wis entek. Kurma muda duwe ra? Ora. Kesi kepengin kurma muda. Oh, men hamil lagi. Sing ngomong sapa wis tak kunci gemboke tak guwak wisan kuwi yo. Ora iso hamil meneh wisan. Diundake tukang kunci pira wene? Aja malah ora arik Iki kon bang apa ki? Ya ngaturke panuwun dhisik genduk niken marang Nggih. ingkang ngawontenaken acara Kenduri Agung para panitia dan masyarakat ing Ngebung. Nah menika. Oh, nggih niki acarane napa? Kenduri Agung tuh. Kendurian Agung ki apa to? Kenduri Agung ya kumpul wis ngono wae. Oh. Cara gampange kumpul bersama. Oh, sing berarti sing nimbali awake dhewe sak kanca ki? Ya pihak museum dan pihak warga sini. Oh, gitu. Di bawah Berarti Pak Lurah. urunan. Ya perkara kuwi ra ngerti aku. Oh ya didoakan semoga semuanya sehat selamat wilujeng. Amin. Pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah. Mugi-mugi benjing bulan ngajeng saged nanggap cahya kuntadi niken. Amin. Garenge katur ra Ken? Hayu ndonga dhewe ta? Bener, ndonga dhewe. Kalih gareng. Amin. Ana donga. Jadi, sampean pas lara apa sehat? Dikenane sing, kok sampean pas lara. Kok sik to? Rencana kok lara iki lho. Apa ana jadwal kok lara iki lho. Ora ya sehat terus didongake to. Oh ya muga-muga sampean sehat, panjang umur, wis sampe enteki wong. Bingung sampean kok. Wong mikul entek kabeh dhewe. kari gareng tok ya. Lah kowe nek arep tuku kopi ning ndi? Ya wis muga-muga umure cekak. Masuk angin yang cekak di. Oh iya ini ya. Kulinane dawa kok cekak. Enten pamundutan apa, Pak? Mboten wonten teng mriki genduk niken. Alhamdulillah. Kira-kira sing pas sampean menghibur warga masyarakat Ngebung arep ngaturake apa? Nah, Bawa napa mboten? dibawani dhisik Sing mengko halus napa sing kasar? asar aluse wis mau. Wah nggih, Banyuwanginan mawon nggih. Oke, ya. Kula kuangan niki lho, napa jenggleng sing jenggleng niki lho. Sapa? Pak D. Pak D haram itu. Pak D haram. Oh, halal. Halal. Halal, monggo diobrol Pak D. Pak D Semarang halal, obrol 50.000 Jokowi. Iki
Sing dititeni bangsa wong ngono tok. Nggih. Ya bawanana, Nduk, Niken Salindri.